Kamu bilang kono lho kadine. Waduh. Tebang nyoko golek. Iki lho, kae lho. Tulah kae kita hel. Tu tembok. Kae iki. Anu lho kae kandang. Wis bebat to iki. Anu. Nganu lho, Pak. Satu sektor lho. Petang nganu ne. Sambang opo ne? Anu to. Dole. Petang piro? Bo, petane. Mas wong ngati. Iki bokongane yo. 25 ban teko iki. Bang, aku tak dur ke, Mbak. Aku mleburin. Oh, koyo. Suwe nunggu. Adan balik. Ya, mleburin, Mbak. Di layanganmu. Sing prepare ilang e. Kono wis nunggu kan ya. Oke, Kak. Telat tok, Jae. Wis ra. Tak kok dibohong. Alah layangane kaya ngono kuwi piye kae? Alah. Sing ndi lho? Belum layang kuwi. Aku niki. Kuwi abang kuwi. Ngene. Oh. Ro wangi. Standarne opo menara? Mantap-mantap ana. Leh. Juga undang itu oleh oke jen ya sedih lihat oh, domrennya raiki domrennya raiki ngempung orang ngopo ramlono ya tidak bunganya ya gue loh, yang modal ngunuh lo ngene-ngene gitu, gue lagi gana sih santai oh deh, sama